Yuwang Suksmana. Yuwang Suksmana mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahe marang para warga gung ingkang mapan ana ing negara Ngamarta ya negara Ngendraparahasta. Duh Koko Prabu, Koko Prabu jimat pepunden kula donya prapting delahan Koko Prabu. Sak sampunipun asat punang riwe tumata ingkang huswa kang sarta lenggah ingkang kanthi satata kepareng ingkang rayi cumadong katrangan awit kula kinten boten wonten ingkang kula suwuni pirsa kejawi namung paduka Koko Prabu kekalih Koko Prabu Kresna dalasan Koko Prabu Baladewa ing nagari Mandura. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Yayi, perkawis menapa ingkang andadosaken Daruna? Sumangga kula aturi paring dawuh. Prabu Kresna lan para Pandhawa menika ngibarat kreta jaran sakusire. Kreta jarane para Pandhawa kusire Ratu Dwarawati. Kanthi mekaten menawi wonten ruwet renteng ingkang dipun sandang kalian kadang para Pandhawa, sampun sakwajibipun kula nderek angudari reruwet hamadhangaken pepeteng Yayi Prabu. Lho nggih, sumangga kula aturi ambabar pangandikan Yayi. Ingkang raka ing Mandura nedya angangklungaken jangga haniringaken karna nengga rumentas sabda sabda pangandikanipun Yayi Aji Puntadewa. Duh Koko Prabu, sak sampunipun para Pandhawa kasembadan mbabati Wanamarta ya alas mrentani, satemah kasembadan para Pandhawa adeg praja adeg negara ingkang winastan negari Ngamarta utawi negari Ngendraparahasta, kula kalian kadang para Pandhawa sanesipun anggadhahi niat ingkang sarta karekat kepengin ngunjukaken rasa syukur dumateng Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih, lelajeng Sabta Ari Kawuri kula nampi wangsit ingkang dumeling ing karna. Wangsit ingkang kula tampi kala wau saking pukulun Bathara Indra. Inggih awit pukulun Bathara Indra ingkang yasa wujudipun bumi Wanamarta ya bumi mrentani menika ingkang sakmangke sampun binangun dening para Pandhawa ngantos dados kraton ingkang endah tur edipeni. Pukulun Bathara Indra paring dawuh, pukulun Bathara Indra paring katrangan minangka tandha syukur binanguning negari Ngendraprasta menika para Pandhawa dipun keparengaken ngawontenaken adicara upacara syukur kanthi srana kanthi marga. Para Pandhawa ngawontenaken upacara syukur ingkang sinebat sesaji Raja Suya. Duh Koko Prabu, sabantuk wahyune ngalah giya domelah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat areh mangukut ong kukutaning jiwangga. yen mangkono patut sinebut wong sepuh. Lire sepuh sepi hawa awas ora-ora ning adunggil. Upacara syukur sesaji Raja Suya lakar kados mengaten Duh Koko Prabu. Ananging pukulun Bathara Indra ugi paring dawuh babakan syarat sarana lumadining upacara syukur ingkang sinebat sesaji Raja Suya. Kula kinen anyadong dawuh dhateng paduka Njeng Koko Prabu ing Dwarawati. Pramila Duh Koko Prabu, kadosa pundi syarat sarana utawi pitukon ingkang kedah para Pandhawa tempuh murih kasembadaning adicara upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau ingkang ngrayi ing Ngamarta kula pun Puntadewa arsa cumadong dawuh Dunjeng Koko Prabu. Mekaten Yayi, selaras kalian paduka Yayi ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa sak pandhawane ingkang kepengin ngadani upacara syukur ingkang winastan sesaji Raja Suya kala wau. Pranyata menika gegayuhan ingkang sae, pranyata menika gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya kala wau cacahipun wonten teleng-telung perkawis. Syarat tiga kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing Ngamarta sakadang para pandhawane. Ingkang angka setunggal, syarat ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kedah dipun rawuhi, kedah dipun rawuhi brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket klawan dewane. Menika syarat ingkang angka setunggal ingkang kedah tinempuh. Lah ewadene syarat ingkang angka kalih kedah dipun rawuhi ratu saking 100 negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta suta jroning nala minangkani undanganipun Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang mawi boten sarana kepeksa. Tah dungkap ingkang pungkasan syarat angka 3 Yayi kedah mawa tumbal utawi pangorbanan. Nuwun inggih menika wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi kudu mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged paduka pinangkani, saged paduka sembadani. Jeng ngandika Prabu Puntadewa sakadang para pandhawane pisan saged kasembadan anggenipun badhe ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau Yayi. Honta-putamaning katong denira karatating budaya ngenaki diasing dase Konta-putamaning katong denira karatating budaya Sing Denira kartating budaya ngenaki tiasing tasih. Koko Prabu wonten jawuh Nyai, syarat angka 3 kala wau menawi mboten klentu kedah mawi tumbal utawi pangurbanan. Wujudipun ratu ingkang dados sukertaning jagat utawi ratu ingkang hambekipun angkara murka lakar kasinggihan Nyai. Kyai Prabu Puntadewa dalasan para pandhawane pisan kedah mejahi ratu ingkang dados sukertaning jagat hambek nista budine candala. Duh Koko Prabu, lajeng sinten? Lajeng sinten Nalendra angkara murka ingkang dados sukertaning jagat kala wau dunjeng Koko Prabu? Kyai, ratu angkara murka ingkang dados sukertaning jagat boten wonten sanes kejawi ratu saking negari Giri Bajra ajejuluk Prabu Jarasandha. Duh Koko Prabu, lajeng punapa dosa ingkang sarta kalepatanipun Prabu Jarasandha kok ngantos sinebut ratu sukertaning jagat lan kedah dipun pejahi? Duh Koko Prabu. Kyai, kula aturi radi majeng anggenipun lelenggahan. Badhe kula critani, badhe kula dongengi, badhe kula babaraken sejarahipun laire si Jarasandha ratu angkara murka ingkang pranyata Jarasandha kala wau dados kliliping para satriya satriyaning tanah Jawa. Kados mekaten sejarahe laire si Jarasandha ngantos saged sinebut ratu angkara murka, ratu sukertaning jagat. Katan ngawruhi kang tekane tanpa sangkan sang reja. Bulan ndelik ana gundhukaning mega ingkang wis sirna putihe. Kedingal peteng dedet lelimengan madyaning wana gong parandene. Ana titah kang manjing ana telenging wana. Mahas ing asamun semedi maladi hening. Nenggih menika ta warnane Nalendra ing nagari Magadha. Aja juluk Sang Nata Prabu Briyudrata. Anawong sungkawa sajroning penggalih. Sungkawaning penggalih labet wus sawetawis dangu denira Anggarwa. Ingkang garwa nenggih Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati. Parandene dereng kepareng pinaringan momongan, pramila ing cipta meminta mringsi ing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah. Kedadak sakala ing mangke ana cahya manter saksada lanang tumurun wonten ing madyaning wana datana sanes nenggih jawata ing sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra Gya hanjogaraken ingkang nedheng hamanguntapa. Briyudrata, jogar Briyudrata. Koko sing dupa gumelun kening kentiasa ngapeke kawengku sagung jajahan ong nanging sanget hangiki pisang Resi Kaneka Putra kang hanjog saking wiyati. Om pragenjang pragenjang pak pak pong pak pak pong buk bolong kali codhengetan iline. Aja kaget yo ngger, hayuwa kagiat yo kulup. Ulun kang tumedhak mring madyapada mrepeki unggihaning Briyudrata ingkang nedheng amanguntapa. Waduh pukulun andadosaken kejot raosing manah. Keparenga kula ngaturaken sembah sembah bekti tandha pengaji-aji tumanduka wonten sahandap pepadha pukulun Sang Resi Kaneka Putra. Ya wis ndak tampa agawe bombong tias ulun. Pukulun mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan. Anggen paduka pukulun mrepeki dumateng jasad kula Ratu Magadha kula pun Briyudrata. Ya ulun wis dungkap, ulun wis tanggap ing sasmita Angsarta ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasa Briyudrata. Anggonmu nandhang susah, awit wis sawetara lama anggonmu bebrayan kelawan garwamu kekarone ya kuwi Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati ewadene. Hingga seprene durung pinaringan wujute momongan. Kuwi kang andadekake jeneng kita Briyudrata manjing sajroning alas nglakoni tarak brata. Rak ngono ta Briyudrata? Nuwun inggih lakar kados mekaten duh pukulun. Briyudrata wonten dawuh. Saka wantring tapa bratamu Hyang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kula Briyudrata nalendra ing negara Magadha. Mangerti ya? Jeneng kita ing palungguhan iki pinaringan kanugrahan wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. Samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking ing dedaharaning para Jawata sinebat pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata. Lajeng gandeng ceneng utawi sambung arapetipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan duh pukulun. Briyudrata kula wonten dawuh. Pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana ing negaramu negara Magadha. Sakwuse mangkono garwa kita kekarone kinen dahar wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkene muga-muga ingkang dadi sediamu bakale kasembadan, garwamu kekarone bakale nggarbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Ya mara gage, mara gage tampanana wujuding pelem pertangga jiwa iki. Aja suwe-suwe anggonmu malah dihening. Baliya ana negaramu Magadha selak dadi panganti-antining garwamu kekarone. Mangestokaken dawuh kepareng hamba nyuwun pamit duh pukulun ya. Duga duga kinawa, ati-ati aja nganti keri Briyudrata. Iku saknyatane kunjang seret winangun Hanjarah kang puspita harum kasiliring samirana mrik ong sekar gadung go ngas gandanyo maweh raras renaning driya ong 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 prasasat kadidene ngentosi sileming palwa gabus kumambang ing watu item angrantu dhateng rawuh paduka. Sinuwun sakmangke sampun katingal kondur wonten nagari Magoda. Batopet tobat kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sinuwun. Iya garwaning pun kakang wong ayu, wong ayu kekarone wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestune pun kakang tumuli tampanana retna diretna dati. Kula pundi dadosa jejimat paripe, kula pundi andayanana kasantosan kados pundi do sinuwun anggen paduka hanilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing asepi meminta mring kamurahaning para Jawata. Wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikane pun kakang nindakake tapa brata mapan ana madyaning alas kedadak ana rawuhe Bathara Narada ya Sang Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelem pertangga jiwa. Saka dawuhing Hyang Narada, pelem pertangga jiwa iki kinendhahar garwaku kekarone Retnadi kelawan Retna Dati. Ya kanthi lantaran pelem pertangga jiwa iki Bisa dadi jalaran utawa pancatan Prabu Briyudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan Yayi, Yayi Retnadi lan Yayi Retnadadi. Permara reh mangoso myo ngambreng kadi karunaning kaswasih ring marga hamalatkum. Ore sang ganda mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang wayah, surya mangrangsang wayah umyus hamara mayanto ing ya jagat dewa Bathara, ya jagat pramudita menawi mekaten sumangga, menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelem pratangga jiwa kala wau. Do sinuwun patobat tobat. Ampun kados mekaten lho Kakang Mbok. Kula inggih kepengin anggadhahi turun saking Sinuwun Briyudrata. Yayi, Siadi kuwi tinemu bojo enom supaya Siadi aja nganti ndhisiki marang garwa sepuh ingkang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik. Ampun ngantos mekaten Kakang Mbok. Menawi mekaten menika naminipun menang-menangan. Menika tegesipun mboten adil. Menika mboten adil. Nadyan paduka menika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani. Kula kemawon sinuwun, ora aku wae. Kula kemawon, aku wae kowe sing enom sing ngalah. Wis wis aja padha rebutan ya wong ayu. Sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha ndak tresnani. Mula pelem pratangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone. Yen wis kok paro, yen wis kok sigar pelemau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha nggarbinine, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini. Menawi makaten do sinuwun, kader ngraos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelem pratangga jiwa batobat-tobat. Kula aturi maringaken pelem pratangga jiwa kala wau. Do sinuwun, nyoh mara gage, mara gage tampanana wujuding pelem pratangga jiwa iki nini. Dosotyaning sun Gusti welas dase kaswase margiyo lara asmara arang-orang gong mangarang dyah paringa usada. Rakyat. rongga jiwa kang amung sajuga binelah sinigar dados kalih. Peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro. Peleme sing lanang nggur siji sing mangan bojo loro. Wis kaya ning film-film kae. Oh iya. Yo. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih nenggih Sang Retna didalah Retna dadi wus nggarbini lumampahing wekdal sak kedheping netra. Kedhep sepisan sak candra, kedhep kaping kalih rong candra, telung candra, 4, 5, 6, 7 wus wancik wahyaning mangsa kala. Jabang bayi medal saking guwa garba miyak langse gumbala giri kocap kocap ana kaelokaning jagat. Bayi kang wis den lairake dening garwa kekalih amung wujud separo-separo. Oh. Waduh. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadurna. Batobat tobat sinuwun. Teka kedah kados mekaten lelampahanipun. Kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah. Wujudipun namung sepalih-sepalih mekaten sinuwun. Oh. Dewa, dewa. Kula nyuwun pengayoman. Teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal njejering wirang marang asmane Prabu Briyudrata. Ing ngatasé aku iki Nalendra Gong Binetara, ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magadha, ora wuru ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase ngurip. Batobat tobat. Lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti, mumpung durung ana sing ngerti kahanane atmajaku, mundhak bebangrasmaning Prabu Briyudrata kene. Kene anakmu tak buange ana sajroning alas. Duh sinuwun, menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlasna ya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning pun kakang. Batobat tobat. Nanging punika putra paduka do sinuwun ora sah ndadakaken gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehno aku tak buange ana alas. Ora sudi aku duwe anak sing kaya mangkono. Tak buang ana tengah alas supaya tetep arum-arum sing dadi asmane Ratu Magadha. Banyo surya sumirat ing samudra miwang wanadri. Jurang jero ana rasiluk. Iku anakku. Senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejatiku, sejati atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas kene. Nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening kawulaku ing negara Magadha. Yen pancen iki mengko kowe dikodratake urip, uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu. Mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh. Biyu biyu. Aku Nyai Jara sing mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu wujude getih, tak kira getihe menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki? Iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengahing alas. Kamangka bayi iki wujude mung separo-separo. Biyu, biyu manungsa, manungsa, kok tega banget kowe buwang karo anakmu. Ora sumbot karo lehmu gawe mbiyen. Lehmu gawe cengklak-cengklik senenge ora njamak. Bareng anak wis lahir, bayi ora salah, bayi ora luput kok buang sanggon-nggon. Iya, bayi iki bakale tak reksa. Gandeng wujudmu slewah, gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo, kowe tak paringi tetenger Joko Slewah ya jabang bayi. Joko Slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sandha. Amarga ngempeki yom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti sing dadi karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wit lahir ora nyecep susune mbokmu. Yo, aku arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pendhil kuwi malah mambu mbako ae. Ya, ya, ya. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi manungsa lumrah. Nang kowe bakale tak dusi. Tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku bakale njaluk karo sesembahanku. Ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala, dewaning setan. Supaya wujudmu bisa gagah prakosa ya, Nang. Ngluruhaken ing bebayu kasirap ing jabang bayi ampre sakti lan kalangkung sakti lahir uga batin kancare sang Jara Sandha. Dina ganti sasi, sasi ganti taun, lalu diwasaning wanci. Jaka Slewah ya Sang Jarasandha den dusi kaliyan banyu gege. Dadya gedhe, dadya diwasa. Gagah prakosa, sentosa dada baune. Halamun Cinandra, kalamun Cinandra, solahe Jarasandha panyayah lintang panjrina. Wah wah yut. Jarasandha kura rupa mangesas kadi angin pangsampal keprapal selo selo kapalasan satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga jaga bumi. Lah Arja Mandik sejatining alam ingkang tinudhenging jagat. Biyung, ana apa ngger Jarasandha? Miturut kandhane Biyung, Jarasandha ya Jaka Sliwah iki mung anakmu pupon. Mung anakmu angkat. Lah banjur wong tuaku sing sejati sapa Biyung? Blakakno. Jarasandha, piye? Mangerti ya? Kowe kuwi sejatine dudu putraku. Nanging kowe kuwi putrane Nalendra saka negara Magadha. Jejuluke Prabu Briyudrata. Prabu Briyudrata? Iya. Loh. Lah yen pancene kaya mangkono tegese aku iki anake ratu. Iya, kowe kuwi putrane Nalendra. Ewadene ibumu kuwi ana loro, ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati. Yen pancen aku anak ratu, kenang apa kok uripku lairku ora mapan ana ing kraton? Malah aku urip, aku diwasa ana tengahe ngalas, Biyung. Jarasandha, piye? Amarga biyen lairmu kuwi ora wujud manungsa lumrah. Lairmu mung wujud separo-separo. Lairmu sak sigar. Dadi sing saka guwa garbane Dewi Retnadi, tangane ya nggur siji, tangane sijine ana guwa garbane. Bojo keloro ya kuwi Retnadati. Tumuli lingsem utawa isin bapakmu Prabu Briyudrata, tumuli kowe dibuwang ana tengahe ngalas kene. Ing pengajap kowe tumekaning pati, nanging Gusti isih ngayomi karo kowe. Bathara Kala dewaning setan isih ngayomi karo kowe lumantar tanganku. Bayi tak rumpaka satemah dewasa ya dadi kowe kuwi Jarasandha. Wah, alah. Wah. Oh. Ah. Krudha mompak lirik hinetap duka yayasinipi. Jojo pang mawi ngwengis kumedhot padoning ati. Yang satelek ora pantes urip sing jenenge Briyudrata. Ing atase manungsa